agek seneng-senenge nang masjid. Mergo-goro sarunge niki mlotrok, Pak. Mlotrok. Mlotrok, mlotrok. Tak mirin dadak muni. Pak, nek nyangge sarung sampai di bawah mata kaki itu neraka. Lagi anyaran nang masjid wis dibedeni neraka. Mulih no. Pakde kok pun mboten teng masjid meleh ten napa Pakde? Oh alah lele mangkat nang masjid pisane mlebu neraka no. Aku nek mangkat terus ya suwe-suwe nang intiping neraka. Ambok wis nang omah wae. Mereka takut Bapak Ibu. Gembirakan mereka. Maka di mana-mana saya sampaikan Bapak Ibu. Nek ana jamaah lagi seneng-senenge nang masjid, jangan kau cari kesalahan atas yang mereka lakukan. Salat lagi anyaran wis pidatone muni 70 kesalahan orang yang salat. Gusti Allah. Masuk. Takut mereka. Ketika saudara-saudara kita, jamaah kita lagi seneng-senengnya naik masjid. Wahai imam, wahai takmir, jangan pernah kau bercerita tentang panasnya api neraka. Tapi kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga dan mulyane wong naik masjid. Dan orang ini. Jadi nek wong lagi seneng-seneng naik masjid, aja cerita panasnya neraka. Neng kowe kok jauh tentang indahnya surga lan mulyane wong gelem nang masjid. Dong ora iki. Iku ampunten nggih Bu Lurah, kula sok rodok rene-rene. Engko nek kula linggah tok ngeten iki engko ndak darake mubalek lempoh. Jarene mubalek larang kok lempoh. Lah iya, wong ditangkap larang-larang kok lem? Lem? Lah iya, kula-kula mlaku-mlaku ngeten iki Bu Lurah. Ngapunten. Iki kabele tekan apa ora? Engko nek dawa aku ya tak mlaku rono. Pokoke tak parani mbok menawane sing enom. Lah ngarepene ting jembembleh kabeh ngene. Tuwek kabeh kok piye. Lah wong ulang taune remaja kok remajane ra ono iki dono ndi iki. Hah? Nang pawon. Lah ya nek kudune remaja kan kene iki kaya sing enom-enom, ngono dadi mubaleke semangat. Digawe model kaya ngene iki ya Allah. Ya Allah. Muga-muga kula kuat Gusti Allah. Dikeki model ting jembembleh kaya ngene iki. Kek ting klawer kaya ngono ku. Halo. Jadi mohon monggo Bapak Ibu, konsep ini kita pegang. Ayo pemuda-pemudanya bangkit. Ayo masjidnya dimakmurkan, ramai tidak maju tidaknya masjid ini tergantung remajanya, tergantung pemuda dan pemudinya, betul? Ayo beri konsep yang terbaik. Yeah. Mudahkan jamaahmu, jangan kau bersulit. Gembirakan mereka, jangan kau takut-takuti. Nek lagi ono wong sing neng seneng neng masjid, ya Allah, disupport, di disemangati. Aku angger ngelak ngene iki yo. Aku nek ngelak omongane pedot-pedot to. Kula tak mimik sik nggih. Ngapunten le Bu Lurah. Ngapunten le Pak Wong. Kula nek nggih kok. Kula tak mimik sik. Kula pilih susu kok. Nggih, kula nek susu seneng kok. Lah nggih, tapi model Ponorogo iki susune cilik-cilik ngeten iki nggih. Lah iya.
wis siji cilik. Nah ya, kengko aku bar ngombe susu bering ngene no. Awang mur siji. Nggih, kula nek susu seneng. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Mas di syuting, Mas. Di zoom, Mas, di zoom, Mas. Susune gen ketok gedhe, Mas. Lah iya, bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten le Bu Lurah. Nah nggih. Nggih. Nggih pun mboten napa-napa siji ra apa-apa. Nggih. Kula dek wingi nek teng Solo ngeten iki siji omong kurang kok, Pak. Tapi teng Solo le ampun mboten teng mriki. Nggih, teng Solo. Nggih. Nggih, delalah teng mriku teng Solo niku panitiane rigen, Pak. Langsung dituntun ke sak sapine. Nggih. Langsung kula kokop ngono wae. Mboten niki namung guyon mawon, Pak. Sepoko kula niku nggih leresan memang nek susu seneng. Putih nggih seneng, coklat nggih seneng. Sing penting ampun bar kerokan lah. Nggih, dek wingi nekat bar kerokan tak kokop cangkemku pedes. Remason tok. Telung dina ra mari. Mau tekan ngendi mau? Susu. Ih, monggo masjidnya ini dikonsep menyenangkan ngeten nggih Bu nggih. Sopo seneng bocah-bocah seneng neng masjid, pasang wifi. Bon. Bagus, cah-cah genti seneng. Minta sama operatornya yang bisa dibuka hanya konten-konten yang Islami. Bagus. Ora, eh? Kuwi apa kuwi? Game ngoten nggih. Lah monggo monggo mboten napa-napa. Dadi engko cah-cah nang masjid gur giman tok. Penting bahagia. Monggo. Dan pesan saya kepada Pak Takmir, Pak Imam, nek ana bocah nang masjid rada rame ampun ditukani nggih. Anak-anak kalau di masjid agak rame ampun ditukani. Ngeten nggih. Pak. Nggih. Oh, neng neng dhuwur to. Ora ngandani sik. Ngapunten nggih, Pak. Jadi mohon maaf Bapak Ibu semuanya saja, mohon maaf untuk memakmurkan masjid kita, nek ana bocah ning masjid rame ampun ditukani. Betul? Karena sepeninggal Nabi Muhammad para sahabat khawatir. Apa yang dikhawatirkan? Kelak di akhir zaman, kelak di akhir zaman nek masjid-masjid wis ora ana suarane bocah. Kelak di akhir zaman kalau masjid musala langgar surau sudah tidak ada suara anak-anak lagi. Apa pertanda Bapak Ibu? Pertanda generasi Islam sudah habis. Dengar lagi. Mulane anak-anak nang masjid rodok rame biasa wong bocah. Ampun didukani, ampun disengeni. Ayo, do meneng ora? Iso meneng ora tak tekak lho engko. Ki Takmir trondolo ngene iki. Dang ora? Oh, padha-padha sing ajak anteng carane gampang. Sini anak soleh. Anak soleh, anak ganteng. Sini jejer Pak D. Nggih, anak soleh, anak ganteng itu kalau salat anteng. Sini jejer Pak D. Padha-padha lek ngejak anteng. Mana yang lebih bisa dipahami? Sing ditekak utawa sing dijak mau? Lah. Ibu bapak nek ana bocah rame ning masjid jenenge bocah. Ning ngene antarané takmir karo jamaah grejekan tuwekan do udur ning masjid iki ketak kendhase. Masuk. Ana sing udur masalah infak. Ana sing udur masalah bangunan. Monggo Bapak Ibu. Dikelola dengan baik. Ini pemudanya. Mana? Masuk.